Kanjeng Nabi tidak pernah mendoakan pernikahan bahagia. Sama delok redaksi ini. Kanjeng Nabi lek ndongakne wong rabi barokah. Barokah ki dudu bahagia, barokah ki tambah apik. Sadurunge rabi gak salat, mbok wis rabi salat. Lha iki lho barokah. Sadurunge rabi gak melu yasinan, mbok rabi melu yasinan. Sadurunge rabi gak jumatan, mbok wis rabi jumatan. Iki jenenge barokah. Sadurunge rabi gak nutup aurat, mbok wis duwe bojo nutup aurat. Barokah. Dadi wong rabi ki sing penting barokah. Sadurunge rabi tukang tuku nomor, mbok wis rabi bandar. Kuwi jenenge kowok. Ora sah melek karo tanggamu tumpakane Pajero kuwi ya wong duwe masalah. Rumangsamu sing tumpakane Pajero wong ayem kuwi wong kemeng yu, wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepmu ki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng liwat. Sampeyan iri karo tanggamu sing rumangsane jenengan ayem, tak duduhi. Demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, cuman sampeyan ndak ngerti. Lho zakat ki ya ora abot lho, sampeyan iki lek panen sak ton Allah mek njaluk sak kintal. Sing 9 kintal PN, abote ning ndi? Lek sampeyan wis netepi nisab kon ngetokne zakat kok. Sampeyan iki lek panen sak ton Allah mek njaluk sak kintal, sing 9 kintal PN. Ki sampeyan dadi wong tani kangelan apa? Sampeyan iso ning sawah sing nakdirne Allah. Sampeyan waras ya sing paring Allah. Sampeyan iso tuku sawah sing nakdire ya Allah. Sampeyan dadi wong tani, cara wong kangelan ditung kangelan mek kangelan tandur tok. Bar tandur ya kok tinggal mulih. Apa kok tunggoni pari sampeyan? Mbasa panen Allah mek njaluk 1/10. Kekno tanggamu sing melarat, kekno dulurmu sing melarat gak diwehne. Sampeyan iki lek panen sak ton zakate sak kintal, Pak. Sing 9 kintal PN. Sampeyan ki diarani wong loman, lek sing sisane 9 kintal lho kok tokne. Mergo sing sak kintal ki dudu tek sampean. Mula lek nek wong ra zakat, ngapunten, niku ngentit niku. Tek wong melarat dipek. Sampeyan lagi loman sing sak kintal kok tokne, terus sisane sing 9 kintal niku sampean sedekahne. Niku sik diarani loman sampean. Dadi lek mek ngetokne sak kintal, wah, aku sik cetil. Lha saiki ora, malah sak kintal ya pisan kok. Wong teko. Malam hari ini tema ingkang panjenengan sampaikan, mari kita tingkatkan iman dan takwa kepada Allah dan kecintaan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tingkatkan iman, pancen ibadah niku sing dasari iman. Lek ngomongne Isra Mi'raj itu kan ngomongne salat. Lah wong gelem salat utawa ora itu kan iman apa ora. Mergo salat itu urusane karo akhirat. Salat niku ora urusan karo donya. Mergo salat ki ning donya dige tuku sego pecel ya ora payu. Sing payu ki duit. Mula manusa ki ning donya repot golek. Sing kena ge tuku motor ki duduk salat. Salat iki tuku motor mboten kena. Lah sampean gelem salat ki mergo sampean iman. Imane piye? Lek ning donya ki sing payu duit, sok ki ning akhirat sing payu salat. Duitmu ora payu. Lha wong teko ning pengajian ki sok kena ge tuku omah nang akhirat iki. Lho, sampean teko ning pengajian iki sok kena ge tuku omah. Lho lak payune ning kono ta? Sapa wonge hadir nang majelis pengajian, banallahu baitan fil jannah min yaqutin hamra lahu arba'una baban. Sapa wonge gelem teko nang pengajian, kalau Allah besok digawe ini omah ning swarga, sangka yakut merah sing duweni lawang 40. Dadi sampeyan niki ngaji ki ning kene ra payu, lek ning akhirat kena ge tuku omah. Mula gak kabeh wong gelem teko nang pengajian. Mergo ngaji ki pancen gak kena ge tuku sepeda motor. Ngaji ki kanggene sok ning akhirat. Bu. Jadi ibadah ki kanggene nang akhirat. Ning donya ki ya ora patek kangge. Lho nggih to? Nggih napa nggih? Mula gak kabeh wong gelem salat, mergo salat iki pancen ya nuwun sewu ngapunten. Ning donya ki nak oleh apa-apa. Mula aja kok gathukne ibadah karo donya, ora usah kaget lek ning kalangan enek wong sregep jamaah malah melarat. Ora tau jamaah malah saw. Lho, pancen jamaah iki kangge nang akhirat yo, ora kangge nang donya. Kuwi jenenge iman. Lho nggih. Ora usah kaget lho, ning kalangan enek wong iki sregep salat duha, Pak. Ora tau pedhot. Lho, ngono ki nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak-sak kok. Cek dipangan wereng pisan. Lho, nyapa niki? Lho, pancen salat duha ora kangge panen. Salat duha kangge sangu nang akhirat. Lho, wong ki lek ra iman emoh ngibadah, mergo iman ki apa, mergo ibadah ki, nuwun sewu, lek diitung-itung ndak oleh apa-apa. Wong sampean seprono seprene sregep salat lima waktu ya panggah ngene iki. Ya iya ta? Enek sing salate ki ora pedhot, tapi kerene ya ora pedhot-pedhot to. Lho nggih. Lho, niki lek sampean engko sadar niki, ngibadah ki enteng, Pak. Engko lek salat duha kok gathukne karo panen, sampe lek ora panen leren salat duha. Lho, mutung bahasane wong kalangan. Nggih. Mula mau tak ature, pancen ibadah iki lek diitung ning donya ndak oleh apa-apa. Seprono sregep salat iki lho, enek sing muni, "Kula lek salat ayem, Pak Lukman." Leh, tanggaku ora salat ya ayem kok. Lho nggih, tanggaku sregep salat malah darah tinggi ra mudhun-mudhun. Sing ra tau salat ki tensine normal. Mula kula lek enek wong kalangan sregep jamaah ning masjid, kula mek mikir, kowe kuat pirang tahun lehmu jamaah? Mergo jamaah ki ndak oleh apa-apa. Deh, diomongi. Jamaah ki hubungane nang akhirat. Lho, wong lek jamaah yamurru ala syirati kal barqu, dawuh Nabi. Sok ning akhirat ki nguwat ning jembatan iki kaya kilat sing nyambar. Lho, lak ning kono te kanggone. Mula sering tak atur, ning ibadah ki ora kangge saiki, tapi kangge esuk. Sok. Sok. Lah, awakmu diomongi mek mendeli eh. Ora kangge saiki, tapi kangge. Kuwi jenenge iman. Sampe nek iman ibadah kangge esuk, lagi gelem tandang. Jadi bayi ning kandungan dikai sikil, kanggone ora ning kandungan, kanggone sok lek wis pindah ning donya. Ngono lho. Bayi ning kandungan iki dikai sikil ora kanggo, Pak. Mosok ning kandungan kon bal-balan. Dikai lesan ora kon nyanyi, kanggone iki sok lek wis pindah ning donya. Salat ki ning kene ya ora kanggo, kanggone sok lek wis pindah ning alam kubur. Ngono lho, Yu. Wis to, ora tak takoni kok muni. Oke. Mula bayi ki ya protes. Damel napa kula paringi sikil, tangan, lesan, kemaluan, jalan depan, jalan belakang? Nggih. Karo malaikat diomongi, damel napa malaikat? Kula ora butuh sikil ning kandungan, ora butuh mripat, ora butuh lesan. Lah, butuhmu apa? Plasenta. Basa bayi ki pindah ning donya lagi dong. Ya Allah, tibakne sikilku kanggene saiki to. Tibakne mripatku kanggene saiki to. Tibakne lesanku kanggene saiki to. Jadi karo malaikat wis diomongi, kanggene kapan to? Sok. Gusti, damel napa kula ken salat, damel napa kula ken jamaah, damel napa ken deres Quran? Napa Ramadan kok poso? Kula ning kalangan mboten butuh, butuh kula sitok ning kalangan apa? Duit. Sampai lagi dong pentingnya jamaah, pentingnya poso Ramadan. Lek wis pindah nang alam kubur. Mula ibadah ora kangge saiki, tapi kangge. So, mula sampe nek budal jamaah takon, "Yu, kok sregep jamaah olehmu apa?" Sok. Kok sregep pengajian olehmu apa? Sok. Kok sregep sedekah olehmu apa? Sok. Pak Lukman mau ngaji judulnya apa? Iki cara redaksi Quran, alladzina yu'minuna bil ghaib hudal lil muttaqin. Quran itu sebagai petunjuk orang yang takwa kuwi. Lah, takwa niku iso muncul lek yu'minuna bil ghaib. Mula lek nulis judul ki bener. Iman dhisik terus tak bener lek menulis ki lek cara kula. Soalnya redaksi Quran hudal lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaib. Takwa ki muncul gene wong-wong sing duweni iman karo barang gaib. Barang gaib ki ora ketok, ora ketok lisane Lukman lek ngomong jenenge sok. Lek wis iman karo barang gaib karo sok, lagi wa yuqimunas shalah, lagi gelem tandang salat. Terus lagi gelem wa mimma razaqnahum yunfiqun, lagi gelem infak, lagi loman. Wong pelit iki mergo ora iman karo sok. Mergo uteke utek donya, aku lek duwe dhuwit 1 juta, tak sedekahne 100.000, kuwi kari 900, kuwi utek donya. Lek utek akhirat ora, wong ki lek sedekah siji sok dijoli 10. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing sedekah siji sok dijoli 10, kuwi utek akhirat. Lek utek donya ya nyentil. Mergo uteke donya lek sedekah ki kelong. Nggih napa nggih? Gek wong mula cetil ki gak iso mlebu swarga. Lah, swarga ki ning akhirat. Lha, wong cetil ki gak iso mlebu swarga, Pak. Wong swarga ki nek gapurane gawedhi. Ki enek tulisane anti muharramatun likulli bakhilin, orang cetil dilarang. Ki rata-rata wong ki kabeh gak rumangsa cetil. Lek ngomongne cetil atine ki muni, kuwi kenek, kuwi kenek." Padahal sing muni kenek ki ya heeh. Wong sing tak sindiri sing kono kok malah. Mula wong cetil ki rata-rata kuru. Lah, piye wong duwe penyakit ndredeg kok tanggane mara kok gek golek utangan. Wis ketok wong cetil. Nggih, mula wong loman iki tetengere lemu kaya Pak Camat. Nek Pak Camat iki ketok lek lemu apa loman, mergo wis gak mikir, tenang pikirane. Ya tenan. Aku winginane ngaji ning Gondang, petuk camat Gondang, ya tak omong ning ngene iki, mulih nyangoni kok camate. Lho, aku ora gawe-gawe, wis sampean WA Pak Camat Gondang sakniki. Lek aku darani ngapusi, tenan. Ngene iki aku namung cerita, Pak Camat, kok jenengan kula keke nyangoni ora. Panitia wis nyiapi kangge aku. Boten aja. Aduh, kula tembe kangge Camat Gondang kok iki. Lho nggih, mula ibadah kini mboten kangge sakniki tapi kangge niku lho sing jenenge iman. Mula lek ora iman karo sok, abot ngibadah. Mergo ngibadah ki lek dikalkulasi donya jan ndak oleh apa-apa. Wong kadang ibadah ki malah ngentekne duit, Pak. Lho, cobi sing wis munggah kaji jajal, kaji oleh apa jajal? Lek kupluk putih ning ngono tokeh. Mula gak kabeh wong kalangan ki sugih gelem kaji, mergo kaji ki ngetokne dhuwit. Lho, lek utek-utek materi, ngetokne dhuwit. Wong enek kaji ki jenenge furodak niku 750 juta. Wis. Kuwi lek wong ora iman karo sok mending nggo tuku sawah, Pak. Tapi lek iman karo sok wedi. Mergo nyapa, sapa wonge duwe duit cukup gawe daftar kaji ora daftar kok sampai kepancal mati. Niku dawuhe Kanjeng Nabi kon milih mati Nasrani apa mati Yahudi lho. Lak wedi to. Mula lek wong iman gak eman 750 juta, padahal ning Mekah Madinah mek 18 dina. Niku jenenge kaji furoda. Lho nggih, winginane adik kula iki sak keluarga budal. Adik kula niku namine Raffi Ahmad. Ya modelmu ora percaya ngono lek diomongi. Ora percaya to yo lek Musdalifah ki Mbak Yuku ya ora percaya sampean. Enek kaji jenenge plus niku 350 juta, Pak. Ki lek ora wong iman wis ora kuat 350 juta dike kaji. Enek kaji jenenge reguler niku 60 juta antri 26 tahun sakniki. Lho, enek kaji jenenge amanah. Niku langsung budal murah mek 10 juta, tapi syaratnya kudu mati dhisik. Tenang, tenang, tenang. Urung arep budal kaji wong sak kalangan diundang, jere walimatus safar, piro biayane kuwi? Mulih kaji seminggu terope ndak dibongkar, wong sak kalangan moro njaluk donga. Atik ngingoni karo rawon, wis piro kuwi ragate? Adik wong kalangan ki jan gregetne ziarah kaji saelep, isine wong 21 sing nggawa gula mek sitok. Wonge teko. Lho nggih. Lho sakniki nyapa wong kalangan kok gelem munggah kaji? Mergo dodone iki enek iman, nek kaji ku ora kangge saiki tapi kangge buktine sama dawuh Kanjeng Nabi. Al-hajj al-mabrur laisa lahul jaza ilal jannah. Kaji mabrur ki gak enek ijole kejaba swarga. Aku tak takon, swarga ki saiki apa sok? Swarga ki besok nang akhirat yuh. Mula lek ngono wong iki gelem nglakoni ibadah mergo iman, iman karo akhirat. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Kuwi redaksi Qur'ane ngoten niku. Mula Quran ya dawuh kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Setiap yang bernyawa pasti mengalami kematian. Dan sesungguhnya pahala-pahala kamu semua, iki lek cah pondok ngarani nggih prabot khasar inama. Dan sesungguhnya pahala-pahala kebaikan kamu semua akan dikasihkan Allah besok di hari kiamat. Tukang azan ning masjid ki sederhana, Pak. Lho nggih, wong tukang azan ning donya ki jajal tak takon, sing sregep azan rawuh niki. Aku tak takon, Pak, sampean sregep azan olehmu apa jajal? Hei, tak takoni saiki kok sok. Mula ora eneng critane ning kalangan tukang azan royokan iki gak eneng. Sampeyan delok sing azan tak panggah kuwi. Deloken. Ora eneng wis to, mbok ning masjid endi sing azan tak panggah kuwi, kumpluke delok tak panggah kuwi. Sampeyan delok. Tapi lek Pak Lurah ngedum beras miskin, bayu sing ngantri ya Allah. Lha nggih, mergo nyapa azan iki lek diitung tek donya ndak oleh apa-apa. Tapi lek sampean iman karo akhirat, ya Allah. Kanjeng Nabi dawuh khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing digaransi, dipastikan, direkom, ditandatangani mesti mlebu swarga. Kula sebutne loro, siji almar'atu salihah almuti'ah li zaujiha. Wong wedok sing salihah apik karo Allah tur bekti karo sing lanang, kuwi mesti mlebu swarga. Apik kaya apa karo Allah lek ibadah sregep sampe bathuke ngecap ireng, tapi lek karo sing lanang tukang getakan, kuwi lawange swarga dikunci rapet. Sing kene lak tenan terus. Lha pancen ya tenan saiki golek wong wedok salihah ya angel masalah. Ibu-ibu sakmene kae iki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi? Blas. Itoke nek. Itoke nek. Lek karo Pak Lurah basa. Lho, tau ditukokne apa karo lurahmu sampean? Lah suami jenengan apa to ora ditukokne njaluk omah, digawekne njaluk motor, tukokne njaluk mobil, tukokne gelang kalung, tukokne. Ora ngopo, sembarang diwehne sampean. Dik, omah sak isine PN, sawah sak parine PN, tegalan sak tandurane PN, kamar sak isine PN, dompet sak isine PN, kandang sak isine PN, sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal lho diwehne. Padahal bojomu ki tenan sing deman-emane mek sitok kuwi yo. Kok semer Pak Lukman takonono bojomu nek ngising ning kali kan sing dibekem apane kae. Kuwi samar tutul iwak. Ngono ya kon basa masyaallah. Mula kula sering tak atur nih, wong wedok iki lek taat karo sing lanang, garasi Rasulullah ki tadkhulu min ayyi babin saat min abwabil jannah. Wis to mlebu swarga milih liwat dalan dia oleh dawuh Kanjeng Nabi. Lah tandane wong wedok salehah iki siji lek ngendikan karo sing lanang basa, mergo suami panjenengan itu pemimpin. Sampeyan basa karo Pak Camat betul karena Pak Camat pemimpin, tapi sampeyan ingat bahwa suami panjenengan juga seorang pemimpin. Lho ngono lho. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Nek nyeluk Mas, aja Kang. Kaya kancane ngarit iki malah enek nyeluk sing lanang kek bareng iki. Ditekek lagi mulih kek. Lho rumangsamu bojomu tekek apa piye? Apa ayah, ibu, monggo Bu, dalem ya, memuliakan, menghormati. Apa bunda, bun bunda, dalem Pak nda. Kopi Bunda, siap Pak Nda, memuliakan. Apa mama, papa, monggo saling memuliakan. Mah dalem pa, lho kan penak to dirungokne. Wadah nek sing kewenyih, ora sugih kok mama papa. Dari masamu mama papa kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kacek lek ora sugih ora pantes. Papamu ning ndi, Nduk? Nimpal letong. Lah mama mepe karak. Mama kok seneng karak. Monggo. Apa abah karo Umi, monggo saling memuliakan. Umi dalem bah. Kadang ya nek sing protes. Lah ora kiai kok abah karo Umi. Lah masamu abah karo Umi apa kudu kiai to, Pak? Wong biasa ya oleh. Cuman lek ora kiai ora. Heeh. Abahmu ning ndi, Nduk? Abah tasik otuk. Lah Umi ning ndi? Lah nika ngrekap togel. Juh kere kere. Bu, basa nggih. Basa. Kadang karo Pak Lurah iki basa mlipis. Saking pundi Pak Lurah? Monggo pinarak nek karo bokonge mundur-mundur. Gek tau tukokne apa lho. Takoni sing lanang apik-apik, Dik, masak apa? Lompong. Ya Allah, Dik, lompong lek pakane grameh ya kari mbiadok kenyih. Sirmu piye? Lah wingi tak omong itu, Dik, takon jangan ndok. Apa? Jangan ndok. Ndokmu lho janganen. Gek ngono kene anake. Gek anake malih ngelek petuk bapak iki menene, ya ndokmu kon jangan. Bu, basa. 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 Nomor loro tandane wong wedok salihah niku lek metu ka omah pamit. Mergo sampean duwe Pak Carik iki arep tindak ning dia pamit Pak Lurah. Kami tua iki arep tindak ning dia pamit. Lho nggih pejabat iki lek ora pamit di atasnya geger, Pak. Lah sampean iki duwe pemimpin pamit, ya kula badhe teng Peken, heeh. Ya kula badhe teng Ngunut, heeh. Ya kula badhe teng Tulungagung, aja. Lek aja ya aja. Dindi nek wong wedok metu ka omah gak pamit sing lanang, oh ora dililani pangeran kok. Niku wong wis pamit apa urung pengajian? Pamit. Aja kaya wong nggenku ora tau pamit. Gelem pamit iki mergo ninggal memean. Musuh ninggal memean, yah mendung-mendung awas memeani. Aku ning pasar sampai kudanan tak tunyo ndasmu lho yah kowe. Ki wong nomor telu, tandane ojo salihah, lek enek apa-apa tulung sing lanang dideleh ngarep. Sampeyan tuh dipimpin, suami jenengan tuh pemimpin. Sampeyan ndak berhak mengatur diri panjenengan, yang berhak itu suami jenengan. Mbak, sida nderek ziarah apa ora? Sampeyan kudu jawab ngene sik. Tak matur bapake cacah lho. Lek bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya ora. Mbak, sida nderek rekreasi apa ora? Esik. Tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya ora. Lho ngono lho. Sing lanang deleh ngarep. Mbak, sida nderek arisan apa ora? Esik. Tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya ora. Aja kaya wong saiki, Mbak, sida melu arisan sida, melu pira? 5. Gak pamit bojomu to. Alah apa bojoku manut karo aku. Lho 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 lho. Iki jenenge wong wedok PKK pekok. Bu. Lek sampean basa ning ndi-ndi pamit, enek apa-apa sing lanang dideleh ngarep, niki insyaallah minimal sampean termasuk orang-orang yang salihah. Amin ya robbal. Mula sering tak atur wong wedok iki apa patek oleh to metu ka omah. Mboten oleh wong wedok iki apik ning jero omah, mergo nyapa ning jero omah iki golek ganjaran penak. Sampai panjenengan iki lho tenan. Oleh metu ki ya lek ngaji ngeten iki lho. Oleh metu ki lek ngaji ngene iki lho. Mergo sing lanang ra iso mulang. Mergo sampeyan ning jero omah golek ganjaran penak, sampeyan tak ki amal sitok, ora usah ragat ning ganjarane gedhi. Sampeyan amal nih, endi-endi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang. Nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Lho tenan. Lha iki rombongan mulih ya arep nyapa iki? Arep ning jeding apa piye iki? Iya, telu e. Pipis. Kaya eruh itu. Ya, kula badhe tepekan pundi astane ya? Cek seruput. Kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah, lek rono umroh ragat 35 juta, haji 60 juta, antri 30 tahun. Eh, tibane sama ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Makna murate ndi nek wong wedok gelem salaman karo sing lanang kok tangane sing lanang diambung seruput. Kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Ya, kula badhe pengajian, pundi astane ya? Cek seruput kaji. Ya, kula badhe teng peken, pundi astane ya? Cek seruput kaji. Bu, mangke dipraktekne nggih. Sing lanang arep budal ning kantor, tase dicepakne, tutne ko emperan. Yah, nggo tase, yah niki helme, niki jakete. Ngatos-ngatos nggih ya. Ning ndi Pak Camati? Oh, ngoten nggih, monggo mendhet HP. Anggit kula mendhet amplop. Mboten, Pak Camat. Monggo Pak Camat, monggo. Teng dalem mawon Pak Camat, pun teng mriki. Mungkin malah sumuk jenengan. Niki kiai kenyeh niki. Lho nggih. Sing lanang arep budal ning kantor, Bu, tase cepakne, jakete cepakne, helme cepakne, tutne ko emperan. Goyah jase, goyah jakete, goyah helme. Yah, ngatos-ngatos, ngunut sakniki dalane rame. Heeh. Mboten usah kesusu, heeh. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Ya rumangsamu wong sugih tok. Sake karo arite cepakne, tutne kok emperan. Goyah sake, goyah arite, dipeseni. Ngatos-ngatos ya lek ngarit. Wingi tak delok kok isine mboten suket tok, kok campur semangka to ya. Jadi sampean iki ngarit apa mbajing to ya? Winginane telo, winginane terong, katutan, katutan kok bendina. Dosa lho ya, ya sepurane. Pundi astane ya? Cek seruput kaji. Sing lanang arep budal macul, dieling-eling yu pacule cepakne, tutne ko emperan. Goyah pacule, dipeseni. Ngatos-ngatos iya lek macul. Wong sak kalangan kok do cerita terus, jenengan kerep pindah galengan to ya. Sawah kok nyolot tombo kepacul, kepacul kok kaya ngono kuwi dosa lho ya. Sok ning alam kubur dikempit sampean karo bumi ya sepurane. Endi astane ya? Cek seruput kaji. Bu, dipraktekne nggih. Mangke jenengan bar pengajian kundur dhisik. Teko omah lawange dibuka terus ngadeg ning tengah lawang, ngenteni sing lanang teko. Ketok sing lanang teko ndang disambut, "Wahai suamiku. Pundi yah astane?" Bojomu nyedhek karo menteleng ngene. Lha kok terus muni ngene, "Kowe bar pengajian kok edan." Wes, muga-muga sing rawuh menjadi istri yang solihah. Sing nomor loro, wong sing mesti mlebu swarga, dawuh Kanjeng Nabi, waman adzana fil masjidi mim masajidillah. Masyaallah. Ya kuwi wong sing sregep azan teng masjid saka pira-pira masjide Allah. Wong sing sregep azan teng musala saka pira-pira musolane Allah. Wong tukang azan itu, ngapunten, ning donya ndak seberapa dinilai orang, Pak. Tapi ning akhirat janji Rasulullah mesti mlebu swarga, Pak. Mula sampeyan ning donya rasah ndaki-ndaki, wis ta sregep azan niku lho, kena digawe jaminan mlebu swarga. Tapi sak salate lho ya. Engko azan tok. Bar azan klithih-klithih mulih. Lha jenengan apa mboten mireng teng Blitar, teng Kediri niku nembe enten geger nih. Ada sebuah makom, Pak Camat, di belakang masjid. Lah niku kebenarannya duka, Pak. Niku kanca-kanca cerita. Nah, belakang masjid itu enten makbaro kuburan. Nah, kuburan itu harus dibongkar karena akan dibangun jalan raya menuju pabrik gula Mrican. Lah, akhirnya ada 20 kuburan yang didudah, Pak, dibongkar. Ada satu kuburan itu sedo tahun 2000. Jadi sekitar 20 tahun lebih niku cek utuh. Akhirnya diselidiki siapa dia. Ternyata niku satpam. Satpam pabrik rokok Gudang Garam. Lho, kok begitu istimewa? Di saat mereka tidak nyatpam, niku azan teng musola, jamaah ning musola. Ini loh satu bukti bahwa tukang azan niku mboten sederhana. Neng donya mungkin sederhana, tapi enggak neng akhirat. Jadi orang mulia. Mula ning donya sing sregep azan. Lah, azan niki ya ora kangge ning donya, kangge sok ning akhir. Mula lek ngono ibadah ora kangge saiki, tapi kangge balik ning kono neh. Niki jenenge iman. Mula nyapa ta awake dhewe iki, ngapunten, sering tak aturne, urusan bondo donya karo urusan ibadah. Ora kiai, ora santri wis. Ora pejabat, ora rakyat. Lek ngomong ibadah karo donya, awake dhewe kok semangatan donya iki. Awake dhewe, ngapunten, lek urusan donya iki prinsipe telu: siji, ojo sampai kalah. Kuwi prinsip awake dhewe, di omah ojo kalah, di motor ojo kalah. Wis prinsipe ngono kuwi. Duwe sawah ojo kalah. Duwe klambi ojo kalah, duwe gelang ojo kalah, duwe kalung ojo kalah, duwe jilbab ojo kalah. Jilbabmu apa yu Robani, tek kula Robina. Ora gelem kalah. Yo aku tas tuku lemari es piro, satu pintu murah, larang tekku dua pintu. Kono nyaut, larang tekku yu tiga pintu. Mburi kono bengok, larang tekku ndak enek pintune. Awake dhewe lek urusan dunya ki ojo kalah, sembarang ojo kalah. Tapi besok urusan ibadah, kenapa ya prinsip ini tidak dipakai ya? Roh tanggane sregep jamaah iki ndomblong, kok ora yu lek budalmu bar azan. Aku ojo sampai kalah, sadurunge azan aku kudu budal. Enggak ada prinsip itu. Gak enek. Roh jamaah ning masjid Muhajirin iki ruame ini ora mikir piye amri aku jamaah. Lho, kok mikir ngene yo? Sing jamaah kok akeh ya, ngono iki cara didoli weci ora ya luwaris ning kono. Mikire weci kok malah. Dadi awake dhewe ngono kuwi, Pak. Urusan donya ki aja kalah, tapi lek ibadah gak duwe. Roh tanggane sregep poso sunah. Pendak Sawal nyawal, pendak Senen nyenen, pendak Kemis ngemis, domblong kok ora. Yo lek kowe sregep Senin Kemis ki laku aja sampai kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Tasua, Asyura, Tarwiyah, Arafah, aku kudu poso. Gak. Lek donya ojo sampai kalah, lek ibadah prinsip ini dibuang di pantai selatan. Nomor loro, awake dhewe urusan donya duwe prinsip apa? Selalu ingin tambah. Ngapunten. Di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil, duwe omah ning Kalangan tuku perumahan nang Ngunut tuku perumahan nang Blitar, nang Blitar tuku perumahan nang Malang. Wes terus pengen tambah. Lah, urusan donya pengen tambah terus. Di sawah cengal 100 pengen 200, 200. Duwe toko laris nang Kalangan buka cabang nang Ngunut buka cabang nang Arjo, ning pundi niku jenenge Rejotangan terus nang Kademangan terus. Mula sampean rasah gumun nek ning Indonesia ki nek Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret, Indomaret, Alfamaret. Ya ngene iki manusa ki. Lek donya ki pengen tambah, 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 tambah. Sampai ngapunten, Pak Camat, pegawai negeri ki lho jenis setahun 12 wulan, digaji ping 12 ya njaluk gaji ke-13. Ki apa enek lho bulan ke-13 iki? Kok enek lho wong ra nyambut gawe digaji ki lho. Wis dikai gaji ke-13 njaluk neh keempat, ya itu karakter manusia iki ngono. Dilungkas lek njaluk neh gaji ke-15. Wong jenenge lurah dikai jabatan 6 tahun ya demo nang Jakarta. Ya njaluk tambah 2 tahun. Ya ngono kuwi manusa ki lek urusan donya pengen tambah, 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 tambah. Tapi bosok urusan ibadah kenapa kita ndak punya prinsip ingin tambah? Eh, sing gak tahu jamaah ning masjid, eh kok terus nambah jamaah, ya ora ki. Ora jamaah ki tenang. Eh, sing ora tahu tahajudan kok pengen nambah tahajud, sing ora duhan. Eh, sing ora tau maca, ah, awake dhewe ki lek urusan ibadah wis gak tahu pengen tambah, ya wis tenang. Lho nggih to. Mula sampean delok yu sing jamaah ning Masjid Al Muhajirin iki. Wedoke lak panggah kuwi. Wedoke ya papat, yutun, yujah, yusri, yujem, ya mek kuwi we. Ora tambah, Pak. Lho nggih. Eh, ora iso maca Quran terus pengen ngaji Quran. Yo tenang ki awake dhewe. Walah yu yu. Dadi wong Islam kok ora iso maca Quran. Gek dawuhe Kanjeng Nabi, wong belajar ora ning telate maki tuwek. Panggah diwajibne belajar. Lah iya to yu, terus piye penake? Apa ning masjid dianekne TK to yu? Apa kuwi taman kawak-kawak? Wong sepuh-sepuh dilumpukne, engko matur ning pengurus takmir, piye lek digolekne ustad sing sepuh-sepuh sing urung iso ngaji, mak-mak ayo nglumpuk ning masjid, pendak malam Rebo, maghrib sampai ngisak, beh ndahne mulyani. Pendak malam Rebo Masjid Muhajirin rame, ibu-ibu nglumpuk belajar Quran dari dasar ora fathah ro tak kasro i diwaos jemblem. Ya tenang awake dhewe. Lek urusan donya gak tambah susah, lek urusan ibadah gak tambah iya. Ora susah. Ora susah. Nomor 3. Urusan dunia ada di prinsip apa? Selalu betah. Wis ta, lek ngomongne donya ki betah, jenenge ning sawah lho budal peteng mulih peteng lho ya betah. Jenenge buka toko lek bar subuh sampai jam 10 bengi ki ya betah. Jenenge omahe Ngunut iki, dines iki ning Blitar, ning Selorjo, perbatasan karo Malang lho. Ben dina nyang nek sak jam setengah ya betah. Itu urusan donya ki betah. Jenenge ndelok Dangdut Akademi lho, 6 jam iku kudu ngisingi diempet. Betah, masyaallah. Saking betahe saiki ning Indonesia iki nek toko jenenge toko Madura, Pak. Niku nyambut gawe iki 24 jam. Loh, sama celak toko Madura ki buka 24 jam. Ya Allah. Urusan dunia ki manusa jan masalah betahe. Sampai ning Malang nek toko Madura ki tulisane ngeten, toko Madura buka 24 jam. Kiamat buka setengah hari, ora jan edan iki. Masya Allah. Jadi awake dhewe nek urusan donya betah. Tapi bosok urusan ibadah kok gak betah ya. Jenenge deres Quran 5 menit mripate diucek ora betah. Ngrungokne ngaji Pak Lukman wis molet ngiwa, molet nengen. Kae lho sikile tekuk, slonjor, tekuk, slonjor ora patek betah. Kuwi deloken kuwi. Tekuk, slonjor, karo dipuwijeti. Aku mau teko ki lungguh ki jek jejeg. Ngene iki lho jek pirang menit wis mulai doyong-doyong ngene. Wis ora betah. Ya ngono ki ora betah ya paling ngono. Ki panitia. Lho nggih. Lek urusan donya betah, tapi lek ibadah kok ora betah awake dhewe iki. Nggih napa nggih, Bu? Lho jenenge ngrungokne sound horeg iki lho mulai jam 12 awan. Sampai subuh lho kupinge ya betah. Enek wong darus lho punjul jam 10 wis kewenyih. Iya apa ora? Lho lek ngrungokne sound kuat kudune lek ngrungokne wong darus ya. Darus ya. Lho ya ngono ki manusa lek urusan donya betah. Tapi bosok urusan ibadah blas gak dibetah. Jenenge ning Ngunut ini nek Agustusan gerak jalan. 10 kilo ki ya kuat. Ya betah. Lah omahe karo masjid mek 10 jangkah ya ora tau nyang. Wong teko. Kupluke kembangan apa polos? Polos iki kuplukku, ngawur e. Lho padahal sampean gerak jalan iki lho mlakune ditata. Musuhe sikil iki. Gerak jalan ki ngene yu. Sampean ngene iki rasa. Lho 10 kilo iki lho mlakune iki ditata kon tertib ya kuat. Omahe karo masjid mek 10 jangkah padahal mlakune iki lebih bebas, karo mundur ya oleh, karo joget ya oleh. Lho ya penak to. Jenenge melu karnaval lho macak manten. 10 kilo iki lho roke cupet ya teko nggen iki. Padahal lek mlaku mek kenduk, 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 eh. Lho omahe karo masjid mek 10 jangkah ya ora tau nyang, alasane men kok setahun. Ki menstruasi apa mencret. Loh, lek gerak jalan kuat, karnaval kuat, mesti lek jamaah ya. Teko nang pengajian ya. Loh. Awake dhewe gak tau jujur karo Allah. Lho aku gak nglarang, monggo. Monggo sampean melu, monggo. Tapi lek ngono ki kuat ya kudune ngene iki ya kuat to. Mergo ya pancen ngibadah ki pancen urusan sing ra betahne. Mulai nek kiai kok ngimami taraweh kok kalem, ora payu. Wis to masjid Mujahid Muhajirin sok nek taraweh kok Bismillahirrahmanirrahim. Imame salam, makmume bar kuwi kok. Ngapa, Bro, kere men lek imami kalem, renek tajilane pisan. Wis jajalen jajalen. Mulai sing laris lak sing musola cilik-cilik sing bismillahirrahmanirrahim, amin, tapi laris malah iki. Lho nyapa to wong NU ki lek tarawih cepet, pancen NU ki tarawih 23. Mula titik eding ulama NU kuwi aja kalem-kalem nemen mergo 23 rakaat. Ngono lho. Ya lek dulure awake dhewe Muhammadiyah kuwi mek 11 sak witire. Cara kalem lah ya memper wong mek 11. Tapi kula panggah milih 23. Lah nyapa lek bener 11 tek kuturah 12. Lek sampean 11 terus ning kono sok mben 23 golek ning ndi kurangane. Tuh nggih. Ning kene 23 mau 11. Nah, 23 dene sok bener 11 turah 12. Kenek dikekne tanggane sing ora traweh. Niki wong Muhammadiyah cangkemmu ngono. Iki lek diunggahne YouTube Muhammadiyah ora yo pewegel kuwi kowenyeh wong kuwi. Lho nggih. Mula Kanjeng Nabi ki nate duka, Pak, ketika imam setelah Fatihah lah kok maca surat Al-Baqarah to, Pak. Kowe iki piye to? Kowe gak ngerti apa ora lek ibadah ra betahne. Kowe gak ngerti ta kowe selak ning sawah, selak nang kantor, selak nang pasar. Selak ngedusi anake, selak ngeteni sekolah anake. Ora ngerti apa piye? Nggih, Kanjeng Nabi mboten nate marah ketika imam bar Fatihah maca qul huwallahu ahad. Mula bahasane Anwar Zahid qul huwa elek. Lho. Nggih pancen ibadah ki ra betahne. Nggih napa nggih? Enek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga dawa. Wis sing mburi lak bengok. Amin. Amin. Yi berkate selak tinteni yi. Amin. Mula dadi kiai iki aja sak eneke donga kok waca, mesakne iki lho sing ngamini iki lho kuweju tangane. Mula kula nate maos Ihya niku, Imam Ghazali iki dawuh, wong ki lek ndonga dawa wong ngapunten, iki ketok bodhone. Mula kiai-kiai kula teng Jampes Kediri iki tak ngen-ngen, kok gak enek sing dawa ya lek ndonga. Tibakne kula satu hari jumpai keterangan teng kitab Ihya niku, oh alah. Mula kula ki lek ndonga ya ora tau dawa, Bu. Enek kiai lek ngimami tahlil kok sawi. Ngono kuwi gek tekone keri kiyaine. Sing teko dhisik lho, dheke teko batin padha mudyar dheke teko iki lho. Wis mari jam pira iki nggone. Lha pancen ibadah ki ra betahne. Ngono lho. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Bu, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mergo ibadah ki ra betahne. Mula pingirane sok ben lak geger ning Blitar iki. Ning TV-TV lak geger. Ada taraweh tercepat di dunia. Pondok mantenan niku lho. Lho pancen niku lek ngarang biyen zaman biyen niku menurut kula, insyaallah nate didhawuhne kalih Gusti ya lek gak salah. Pancen dulu ki teng mriku niku wong kok arep dijak taraweh, salat wajib ora gelem kok. Ayo traweh, cara kiai biyen. Ayo traweh moh. Ih traweh 23. Wuh, gah. Tak cepet nih, ekspres iki. Iki banter iki. Akhirnya terus gelem taraweh. Itu hanya solusi agar manusa iki ben gelem ngibadah timbang blas. Sing penting taraweh enggak menabrak syarat rukune salat, selesai, Pak. Wah, niku wis diomong lho, aku sing enekne taraweh cepet ya alumni Lirboyo. Niku ya alim alamah mesti kan gak sembrono to. Tapi hari ini dikritik habis-habisan. Mbok wong wis akeh sing taraweh, mereka mengkritik. Lho itu hanya solusi, ngoten lho, Pak. Tapi saiki dikritik taraweh ngono lho pancen ibadah ki ra betahne kok. Wong kula niki ngimami teng masjid Pak Etan kula ngoten. Kiai niku mu sepuh umure 85 tahun. Lek enten kula mboten purun disukani kula. Akhire traweh gentenan kali kula. Lho kuwi sing arep traweh nginguk sik kok. Sing ngimami ning enom mok ning nuwek. Nek ketok ning nuwek lho kok kabur to, Pak. Kabur. Ya, Pak. Mula taraweh iki ya aja nuwek-nuwek wingo kekalemen tek wingo. Lho pertanyaane nyapa awake dhewe urusan bondo donya semangat, urusan ibadah gak semangat. Iya, mergo urusan bondo donya dibayar saiki, urusan ibadah dibayar. Lha iki jenenge iman. Jenenge iman. Taraweh. Jenenge diundang genduren lho 7 kilo udan deres lho, campur bedhek iki lho nyang. Padahal 7 kilo, Pak, campur bedhek udan deres lho budal. Mbasa jamaah iki lho. Mek 7 jangkah iki gremes ranyang. Lah nyapa? Mergo lek genduren berkate saiki, lek jamaah berkate. Tuh. Nyapa jenengan ning sawah betah? Mergo sampean nandur pari saiki, saiki panen. Nyapa sampean buka toko betah, buka toko saiki, saiki nek wong tuku, saiki sampean oleh bathi. Nyapa omahe kalangan dines ning Blitar wadohnya? Mergo dadi pegawai negeri saiki, saiki bayaran. Dadi lek urusan donya karo Allah dibayar kontan, tapi lek urusan akhirat awake dhewe kon sabar. Ora dibayar saiki, tapi dibayar sok. Terus sampean usul, "Oh alah, Pak Lukman, lek ngoten jane sing penak ngibadah dibayar saiki ae. Ben semangat koyok nyambut gawe." Akhirnya tak usul nih malaikat, enten usulan king kalangan ngunut ngibadah kan bayar saiki. Kersane semangat koyok nyambut gawe. Lho nggih. Ya sik, tak matur nang Allah, akhirnya diaturne, "Gusti, enten usulan king kalangan ngunut ngibadah kan bayar saiki." Allah jawab, "Lho, lek dibayar saiki donya ya mandek no. Mila Gusti wis ngene, dibuktikan. Sitoke tak bayar ning donya, apa? Salat. Umumno sapa sing gelem salat tak bayar kontan, ning isor sajadah enek dhuwit 100.000." Akhirnya tenan, jam 12 bengi malaikat ngumumne, "Pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Mulai benjing warga Tulungagung ingkang purun salat dibayar kontan, teng ngandhap sajadah enten yatra 100.000." Sampean mireng, Pak, sampean mireng, Bu, isuk budal ning Masjid Muhajirin. Teko masjid, salat sunnah tahiyatal masjid, 2 rakaat salam, buka sajadah, lho kok oleh 100.000 tenan. Mari ngono sampean salat sunah fajar utawa qobliyah subuh, 2 rakaat salam, buka sajadah, oleh 100.000 neh. Bar ngono dikomati subuhan, 2 rakaat salam, buka sajadah, lho kok oleh 100.000 neh, Pak. Sampean budal subuhan mulih nggo dhuwit 300, make cah-cah 300, wong loro 600, kok niki terjadi? Sing ning sawah prei gak ning sawah. Nyapa Pak Dera ning sawah ra kere, salate oleh duit. Sing duwe toko tutup, nyapa yo tokomu tutup ora kere, salate oleh. Sampai camat ngunut mengundurkan diri. Enten apa, Pak Camat, kok mboten kersa dados camat? Ora kere. Aku mambengi tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Cara salat tok dibayar saiki. Sing dadi pedagang leren, petani leren, sing dadi pegawai negeri leren. Dadi polisi leren, tentara leren, dokter leren, perawat leren, kabeh wong mek so. Mula salate gak dibayar saiki, karepe Allah donya ki ben berjalan normal. Loh, dibayar saiki penceramah leren. Napa yi diundang ning kalangan ranyang, lek panitia lali ndak oleh apa-apa. Karuan nyolate oleh duwe. Lho. Mula ibadah ora dibayar saiki, donya ben berjalan normal. Jenengan nate miring to, Pak? Teng Malang itu enten kecamatan namanya Gondang Legi. Di situ ada pengusaha, masih muda, pengusaha rokok namanya Sayap Mas. Niku lomane Masya Allah. Diumumne sapa sing gelem taraweh nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Geger tak mau. Lah piye, masjid musala sandingin tek jik kok. Kabeh do traweh rono, lah oleh nyeket. Sampai polisi ki akhirnya karo polisi dipenging, Pak. Karena apa? Jalan raya niki mau macet, Pak. Akeh sing taraweh. Akhirnya dilereni. Lho niku mek 50.000 lho, dadekne geger tak wong. Wong sampai kula meh budal rono. Lah mobil kula tak isi wong 8 sedeng lho, Pak Samad. Niki lek wong 8 ora ya 400, solare 100 ora jek turah 300. Didom cah 8 ora ya jek lumayan. Akhirnya leren. Lho, ibadah lek dibayar saiki leren donya iki. Nomor loro, nyapa to ibadah gak dibayar saiki tapi dibayar sok? Mergo lek dibayar saiki jenengan ra duwe nggen, Pak. Ndak punya tempat, sampean taruh mana? Enten dawuh sapa wonge gelem Jumatan, mulai Jumatan ganjarane oleh unta sitok. Wis. Cara sampean pendak Jumatan dibayar kontan oleh unta sitok, saulan 4, 10 wulan 40. Terus aku takon, kok deleh endi? Wong lemah ya mek sak ancepe omah, dititipne tanggane, Pak Lukman, tanggane ya akeh untane. Didol sing nuku sapa, kabeh duwe. Dibeleh sing mangan sapa? Kabeh duwe. Iso wong kalangan mlaku tok ra entuk dalan. Lah sak dawane dalan letong tok. Hah? Genah apa ora? Iso sampean pendak arep Jumatan tukaran karo ibuke cacah, arep ning dia Jumatan. Ora usah budal, nyapa? Golek suket angel. Sing nimpa letong ra. Lho tenan, Pak. Iso, Pak. Mula sampean ning donya ki ibadah ora dibayar saiki, lek dibayar saiki gak entuk nggen, sampean gak duwe nggen. Mula sampean sregepo Jumatan, karo Allah wis disiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Sing sregep Jumatan wis disiapi kandang sak untone, sak sukete, sak sing nimpal tletong pisan, ora saiki tapi wis dibayar saiki apa sok? Nah, ndekne ya dunung. Gelem cara dibayar saiki. Kok gua. Lah iya, ndekne ya genah. Piye dibayar saiki? Wis sanggup piye nimpal letong? Lah nek hadis sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge salat subuh. Jenenge qobliyah subuh. Iki hadis iki sering dipamerin ning WhatsApp. Sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge salat subuh, enek sing dawuh qobliyah subuh, enek sing dawuh salat sunah fajar. Kuwi tak duduhi yo ganjarane. Kuwi ganjarane dawuh Kanjeng Nabi, khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya saisine. Luwih gedhe tinimbang donya saisine. Nek dibayar nyai kok neleh. Wis genah apa ya? Dibayar nyai apa cuk? Dibayar nyai apa cuk? No, nek dibayar nyai ndak duwe Cuk ya. Mula mulih wiritane kuwi ae. Cuk. Cuk. Aja dikek ijan lho. Cuk, ngono tok, aja tambah ijan. Lha tenan. Mula wong orang ibadah ki ning donya mungkin gak rugi, rugine ki sok yo. Rugine ikilah sing jenenge sing iso bangkit ning ibadah. Niku jenenge iman karo sok. Kuwi lho. Mari kita tingkatan iman, terus muncul takwa kepada Allah. Bu. Wong dosa ki ya ora disiksa saiki, ya sok. Lek disiksa saiki ya geger no. Wong enek keterangan lamun neraka ki bolong sak dom, niku donya sak isine kobong. Lah lek saiki nek wong selingkuh disiksa saiki, lah sing gak nyelingkuh ya katut. Mulan sing tukang maksiat ya ora disiksa saiki tapi tuk. Mergo lek disiksa saiki kancane iki lho sing gak katut-katut keciksa. Lha saiki enek wong sapa wonge ngentit nalikane rewang. Kuwi tangane dibong ning neraka. Pyoh. Lah kancane sing ndak ngentit ya katut kotong. Mula sing tukang ngentit iwak lek nyiksa ya tuk. Mula wong iki lek iman karo sok gak wani rewang mulih mbekem Nogosari. Ya ning donya bati tapi sok jleput. Enek sing rewang tukang ngentitan. Wonge nggih kacamata apa ora? Aku winginane muni wonge nggih kacamata apa ora? Lah kok sing nggih kacamata cowopoti kabeh. Bu, iman nggih. Iman karo akhirat. Ya nggih to. Pun sing nomor 2, sing bangkitne awake dhewe ibadah ki jenenge iman. Sing nomor 2. Piye? Ping pira? Nyapa to sak sirku to? Muni 3, ndak nyangoni ucul. Nek ucul ya nyangoni. Ora rabu aku ngaji ki ya ora niat golek donya, golek sok. Ngono ngaji ki ya faedahe sok ora saiki ngono lho. Dadi umpama aku mulih gak sangoni ora masalah, aku ngaji niat golek sok. Tapi lek kok undang neh paling ndak neko aku. Ngene lho, sing marakne awake dhewe gelem ngibadah siji faktor iman. Faktor iman karo akhirat, iman karo sok niku sing pertama. Sing bangkit ibadah sing pertama niku iman. Mula judulnya kan iman. Sing nomor loro, sing marakne awake dhewe gelem ibadah ki apa? Adanya keyakinan bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Mergo akeh wong ora, mergo Kanjeng Nabi dawuh, sing marakne manusa ki abot ngibadah, iki kebujuk karo donya. Sehingga enek wong ki ning sawah ra mulih, nang toko ra mulih, ora Jumatan. Jadi kebujuk karo donya. Lah, kita diajarkan karo ulama, kalau dunia itu bukan tempat bahagia. Dunia itu tempat masalah. Lamun awake dhewe ki ning donya srewegep nyambut gawe, ora ibadah, ora lek nemu bahagia. Wong donya ki cara kok glintiri dadi pil kok untal. Duduk panggenan ora panggah, oh, donya ki panggenan masalah yo. Urung rabi masalah, wis rabi ra duwe anak, kakean anak. Ra duwe duit, kakean duit. Lho. Duwe motor loro karo motor telu niku masalah gede motor. Duwe mobil siji karo lima, masalah gede mobil lima. Semakin kita punya harta, semakin besar masalah yang kita hadapi. Kula winginane ngaji teng Kediri, wangsul jam 12. Liwat omah gawedhe apik. Lah, kok enek wong wedok iki bengi iki lho nutup lawang. Nutup pagere sakmono gedine iki. Aku mbatin, ya ngono kuwi lho, omah iki lek gedhi malah masalah. Iki lek sing kere-kere ra nutup pager, lah ra pager. Sing kere-kere iki wis turu, sing sugih lagi nutupi lawang ini. La ilaha illallah. Saya gede omahe, saya gede masalahe. Jadi dunia ki semakin banyak semakin masalah. Dunia itu bukan tempat bahagia. Dunia itu tempat masalah. Kanjeng Nabi tidak pernah mendoakan pernikahan bahagia. Sama delok redaksi ini. Kanjeng Nabi lek ndongakne wong rabi barokah. Barokah ki dudu bahagia, barokah ki tambah apik. Sadurunge rabi gak salat, basa wis rabi salat. Lha iki lho barokah. Sadurunge rabi gak melu yasinan, basa rabi melu yasinan. Sadurunge rabi gak Jumatan, basa wis rabi Jumatan. Iki jenenge barokah. Sadurunge rabi gak nutup aurat, basa wis duwe bojo nutup aurat. Barokah. Dadi wong rabi ki sing penting barokah. Sadurunge rabi tukang tuku nomor, basa wis rabi bandar. Kuwi jenenge kowok. Lho, nyapa Kanjeng Nabi gak mendoakan dengan bahagia? Pancen donya ki dudu tempat bahagia. Mulai nek dawuhe ahli hikmah salasun apa salah satun la budda an tastaqira fi dihnik. Enek perkara telu sing manusa ning donya gak iso menghindar. Satu apa? Masalah. Wis donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal yo ora entuk bal kon nguber bal, basa entuk bal kon ngoperne kancane iki lho. Delok lek kerenggosan nguber bal tak nggih dicekel digo mulih nang Ngunut malah heng. Mari dioperne lak diuber neh. Engko tak seneni, lah lek kok uber nyapa mau kok operne aku lho. Wong iki tak usule bal-balan tahun depan anggotane kan 11, nggawa bal 11 ae penak. Sampe delok bal-balan iki. Mula wong kalangan nembungne urip ning donya ki sawangsi. Lho. Urip ning donya kaya godhong suruh, siji halus, siji kasar, lek kok geget padha paite. Ora sah melek karo tanggamu tumpakane Pajero kuwi ya wong duwe masalah. Rumangsamu sing tumpakane Pajero wong ayem kuwi wong kemeng yu, wong kemeng. Mula lek tanggamu numpak Pajero liwat ngarepmu ki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng liwat. Lho tenang. Sampeyan iri karo tanggamu sing rumangsane jenengan ayem, tak duduhi. Demi Allah, dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, cuman sampean ndak ngerti. Yo, leren lah iri karo tangga, leren. Leren. Tanggamu ki sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Maki Pak Camat yo de masalah, rumangsamu ayem, lurah de masalah. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah. Pas dadi lurah ya, bar dadi lurah ya. Sampeyan arep daftar tentara ki wis masalah, Pak. Pas dadi tentara ya masalah tok. Arep pengen nang Korea wis kangelan, teko Korea kangelan neh. Ya iki donya. Jadi kadang-kadang tak ngen-ngen donya ki golek barang kangelan dengan kangelan. Arep dadi tentara ki kangelan, Pak, sing daftar ribuan. Sing katut mek titik. Mosok katut dadi tentara kok angelane dikon yo ndak barbar, Pak. Arep dadi camat, ya Allah, wis dadi camat, Masya Allah masalah. Lah nggih, Presiden Indonesia nu Pak Camat. Semua akan berhenti karena masalah, Pak. Pak Karno dicepot mergo Orde Lama, Pak Harto Orde Baru. Eh? Mosok ngono diganti Pak Habibie punya masalah ngeculne Timor Timur. Bareng ngono Gus Dur. Masalah dari difitnah kena kasus Brunei Gate. Terus masalah sampai Pak Jokowi arep dadi presiden masalah, bar dadi presiden ya masalah. Wis leren dadi presiden sampean delok Pak Jokowi. Eh? Gemberah karo jenenge Roy Suryo. Lho dituduh ijazah palsu, padahal sing ngetokne ijazah muni asli. Ayo piye sampean? Sampean alumni SDN 1 Kalangan. Kayak dituduh ora alumni kono, sementara SD ini ngomong, "Nggih, niki murid kula mbiyen sekolah teng mriki." Gek panggah Roy Suryo ngengkel. Iki wong-wong tak omongi lek legalisir aja ning sekolahan gini Roy Suryo aku ngono. Sama nek pengen takon ijazahmu asli apa ora, takon Roy Suryo. Lho alumni UGM, UGM wis sepakat ngomongnya ijazahnya dari sini, kuliah di sini. Ya ngene iki donya ki, Pak Jokowi ya wis ngene iki, donya ki masalah tok. Maki kiai masalah. Ngene iki mikir engko oleh berkat apa ora. Lho masalah. Oleh berkat engko sitok apa loro. Wong kadang iki panitia yang gregetne wong aku nggawa sopir, sopirku ya ora diwehi. Heeh. Lho nggih, Pak, ngene iki ya mikir. Ngono iki lek tak delok ning garasi loro no, ayem supirku ya oleh. Ngono anggitmu lek nyitok aku ya ndak enak. Sopirku gak tak wehi yo piye, tak wehi kok entek. Ya masalah, Pak. Ini kok nyindir panitia ora. Soalnya enek daerah-daerah ngono kuwi, ya enek sing nguwehi berkat ki, yi niku supire niku jeneng ngono kuwi ya enek. Wong sopirku iki disangoni ya biasa kok. Heeh, karo panitia. Heeh. Tapi ning kono-kono kene beda. Heeh. Kene iki ya masalah. Wong aku ya tau entuk masalah, entuk berkat ki loro. Tak angkat ki bobote padha. Oh mesti ki sitok tek supire, sitok tekku. Tak kekne nyo iki sampean iki aku. Matur nuwun, Pak Lukman, heeh, mulih supir kula. Kula mlebu omah dibuka karo bojo kula. Lah kok mek sego tok. Lho bah kok mek sego tok. La ilaha illallah. Berarti ingkunge digawa supire. Oh alah panitia, panitia. Kok kadung kiai apes masalahnya kok koyok ngene aku ngono. Akhirnya sesuk sopirku tak takoni, wingi berkate apa? Halah namung ingkung, segone nggenku aku ngono. Lha bagi kiai yo ndek masalah yo. Dawa ki pancen donya ki panggenane, Mas. Lho nggih, ora ndek anak bingung, drelek ndek anak ayem. Dokter kandungan sak Tulungagung ditelepon, di WhatsApp, sakene resep ditebus. Panggah ndak meteng, golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, sore Gunung Kelut ndak meteng. Karo Pak Carik didhawuhi, dukun ampuh ning ngisore Gunung Merapi nika lho, Bu. Mlayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Akhirnya dia anak tenan ayem, ya Allah, anake nggodho terus. Kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon melu sholawatan moh, ya Allah, kon nyambut gawe moh. Dina-dina mek glegeken. Ai. Ai. Adile apuk. Ngombe apa le? Opi miying. Enak le, enak mak, make njaluk make pekok. Enek gabah dol gabah, nek dele dol dele, nek wah wis mumet ngrasakne anak. Ya wis ngene iki donya yu. Donya iki duduk panggenan ayem, donya iki panggenan Mas. Sampeyan eling-eling. Ayem ki ning swarga, Pak. Sampeyan ning swarga, wuh, ayem. Swarga ki ora nek wong mati urip terus kok. Ora nek wong lara waras terus. Ora nek wong susah ayem terus. Ora nek wong tuwek enom terus. Ya, swarga. Wong ning swarga ki sok wong paling ndek-ndeke nikmat swarga niku Pak Camat. Wong sitok ki duwe pembantu 300. Tiap hari Nyediakne utawa nyiapne daharan 300 porsi, satu pun tidak ada yang sama. Nyiapne 300 minuman, satu pun tidak ada yang sama. Kuwi nikmat paling endek nang swarga. Wong sok ning swarga iki enek mendung putih yu. Bendina mlaku. Gek muni ngene mendung iki. Pengen apa? Ngono tok. Sampeyan muni rujak, ceblok rujak kuwi. Sego tahu, blok sego tahu. Lalapan lamongan, ceblok. Wah, tenan. Tenan yu. Enek pohon iki jenenge tuba. Niku pohon tuba niku lek dibuka, Pak, sedaya kepinginan jenengan ada di situ. Wah, lek swarga wis masyaallah gak enek wong susah. Ngono lho. Mula donya diciptakan sebagai tempat masalah, surga tempat nikmat. Lho, wong lanang esuk bojone 73, Pak. Sing 72 bidodari, sing sitok bojone dhewe. Sapa kok batin? Apa kuat? Sapa sing muni ngono, Mas? Pak, sok wong lanang ning kono sedina ki ya uuk ping 100. Ya uuk, lho, sapa muni apa kuat? Yo rungokno. Sok ning kono ki manusa ki dhuwure ki 28 meter yo. Ambane 3,5 meter. Lah, terus anune pirang meter? Winginane nek sing muni, lho, berarti lek 28 meter ya sak wit kambil, Pak Lukman. Iya. Dadi dhuwure sak wit kambil, ndoke kuwi sak kambil. Wis, terus anune pira jajal? Lek ndoke sak kambil pira? Lho, tenan kok ya kuat-kuat. Yo, sapa muni sing kuat iki? Terus sampean batin, nah terus nek ku tak pira gak wani nerangne aku. Isin aku. Dadi nek soal lek donya iki panggenane masalah. Maksud kula ngeten, Pak. Lek awake dhewe ning donya ora ngibadah ayem, ya ora usah ngibadah. Wong ning donya ora ngibadah ki lho ya masalah. Lah, lek terus wong kalangan ning donya ora ngibadah masalah. Lah, sok lak nang akhirat terus masalah neh. Lah, terus kapan nemu ayem? Lho, lek awake dhewe ning donya ora salat ayem, ora usah salat, ora salat ki ya mumet. Takono tanggamu, yo sampean gak salat ngene iki ayem. Ya ora, ya masalah tok. Lah, kowe salat apa ayem? Ya ora. Lah, ya padha to, padha. Aku sregep salat di masalah, sampean ora salat ya di masalah. Lah, terus bedane sampean ning donya gak salat masalah, sok ning akhirat masalah neh. Lek aku yu ning donya ndek masalah. Aku ngibadah, insyaallah yu aku sok ning akhirat gak ndek masalah. Dadi wong ning donya ora ibadah ki rugi. Mergo orang ibadah ya ora penak. Wis melarat gak salat. Lha, terus nemu ayem ki lho kapan? Eh? Wis melarat gak salat terus ayemmu ki lho kapan? Melarat gak nyolat terus ayemmu sesuk tanggamu sing ra salat bengok ana yo melarat gak nyolat terus ayemmu. Lek wong nguber mlayu ayu. Loh, lek melarat sregep ngibadah, iya to ning donya masalah, tapi kan ning akhirat insyaallah gak masalah to. Wong donya ki dibelani ya paling suwi 60 tahun kok dawuh Kanjeng Nabi. Lah, Kanjeng Nabi ki dawuh a'maru ummati ma baina sittin wa sab'in, rata-rata awake dhewe ning donya ki 60 sampai 70. Punjul teko 70 enek tapi titik. Dan hari ini golek umur 60 wis angel. Ayo kabeh duwe HP ketiken penduduk usia rata-rata penduduk Indonesia. Mulai dijawab karo Badan Pusat Statistik. Rata-rata kepala 4, kepala 5 wisan, Pak. Lah, ning donya ki wis sakmono iki. Kok sampai ngurbakne sing sak lawase kan yo masyaallah. Lho, golek umur 60 wis angel yu. Ayo jajal tuku buku kosong terus ki ana judul usia tetangga kanan kiri. Catetan lak ngisore 60. Aku nyateti tenan, tangga kula kidul iku umure 16 tahun kelas 2 SMA. Kena penyakit lupus pengeroposan tulang, ninggal. Rodok dawa 31 kuli toko bangunan, 37, 42, 46, 49, 32, 38 mudhun neh 36. Nggo 52, 56, 58 mudhun neh 56. Golek umur 60 wis angel saiki. Sampeyan jajal ngitung selebritis kae sing umure dawa sapa? Mulai Nike Ardilla, Poppy Mercury, Alda Risma, Olga Saputra, Taufik Safalas, Dono Kasino, Ustadz Jeffrey, Irine, Yana Zain, misanan kula Julia Perez. Nom. Ngapal bedino delok TV kok. Lho, mangsa nek kiai wiritane, ndelok TV barang. Aku emang kiai jujur kene iki, wong ayu ya nah. Aku ya batin, iki kancane apa? Dengke sampean terus jenenge Dokter Oz. Sing dhuwur, putih, ganteng. Hah? Mati umure 39. Preti, ndek lemu 35. Garwane Najwa Shihab 48. Dereng dangu Mpok Alpa 35. Ponakane bojo kula 28 tahun mati, jenenge Vanessa Angel. Selebriti sing umure dawa mek sitok, Mbah Surip tok. Artinya apa, Pak? Dunya ki kok belani lah. Sekarang golek umur 60 wis ewet, wis muga-muga sing rawuh panjang umur barokah. Artinya apa? Kok enek wong ra ning sawah iki kok sampai ra Jumatan. Apa sawahmu kok garap sak lawase to? Kok enek wong nunggoni toko sampai ra Jumatan, apa tokomu ki sak lawase to? Sing lawase ki nang akhirat. Mula jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang Bu. Ibadah nggih. Artine donya kok belani iki ya wis ngene iki. Ora nemu penak, ora nemu ayem. Ayem ki ning suwar. Kula sing gumun ning kalangan enek wong duwite akeh, mobile apik, omahe ya apik, sugih. Salat lek ora jamaah ra gelem. Salat limang waktu mesti jamaah. Qobliyah, ba'diyah, runtut tahajudan gak pedet, duhaan ra pedet. Salat ki lek maghrib gak mulih tembus Isya, Pak. Jumatan jam 09.00 budal, Pak. Wis ning kalangan sugih sregep ngibadah. Terus kula batin, lah kowe Lukman menang opone? Lho gitu, Pak. Lho, ning Selopura iki mboten pamer enten, Pak. Krungu azan tokone tinggal ngalih, Pak. Usahane tinggal ngalih, tinggal jamaah, Pak. Lho nggih, jamaah limang waktu ora pedhot. Jumatan ini wong-wong cerita, niku lek Jumatan jam 09.00 bidal, Pak Lukman. Kula mboten sengaja teng pasar Selopuro, pas jam 09.00 dina Jumat dhek budal. Subhanallah. Mobile Pajero, mobile Camry, omahe tingkat papat, Pak. Pak, jamaah ra tau pedhot, Pak. Sugih sregep jamaah, donya barokah, akhirat ya, Pak. Sing melas iki melarat, enggak sholat. Terus ayemmu. Iki sing melarat gak sholat ora batin. Cangkemmu omong apa? Lho, awake dhewe lek melarat tapi sregep ibadah kan gawe gampang-gampangan ning donya ora penak kan sok ning akhirat pe. Bu. Ibadah nggih. Mergo ora ibadah ya ora pe. Wis. Lek ning donya ora penak, sok ning akhirat ora penak neh, lho terus kapan nemu pe? Lho nggih to, Pak. Enek bocah nyambut gawe rekoso, melu bakul kayu niku, Pak Camat. Lek budal jam 7 isuk, wis negori kayu kangelan. Bahkan winginane niku kecelakaan meh ninggal, Pak. Kula wangsul ngaji urung mari jek ngunggahne ning truk. Lho, ngono ki lho ora salah. Peh, peh. Mas, sampean ning donya rekoso kaya ngono kuwi ora salah. Ning donya rekoso, ning akhirat rekoso neh sampean. Nggih napa nggih, Bu? Awake dhewe melarat bene sing penting ibadah kaya. Ngono lho. Ya lek koyo selebritis ning Jakarta kae, Pak, arep tuku kapal pesiar keturutan, jet pribadi keturutan. Arep ning Afrika, Amerika, Asia, apa rekreasi nang dia keturutan. Arep golek wong wedok model apa ae keturutan. Eh, cara ning donya ora ibadah tau penak. Nah, nek awake dhewe melarat, nyak nyolat, terus ayumu. Besok sing sugih petuk karo sing melarat ning akhirat, padha gak penake. Sing melarat muni, "Yek, wis sugih ra penak saiki." Lah, kowe melarat yo ora penak. Lah iya kan padha. Iya, ning kene padha, tapi ning donya kan ora padha. Kowe mbiyen ning donya kan kere. Aku sugih. Kowe melarat, gak nyolat terus ayemu. Tuh, engko mulih wiritane kuwi ya. Melarat gak nyolat terus ayemu. Mulai tanggamu krungu, kowe dibendok mlayu. Lha, kula kan gumun nek piantun terhormat, punya jabatan terhormat kados Pak Camat, ya Allah. Pengajian sregep rawuh, jamaah sregep, duhan sregep, punya jabatan terhormat, ning donya terhormat, nang akhirat terhormat, Pak. Wis ning donya nak nak nyolat. Ning donya nak diregani, ning akhirat terus nyelepmut terus penakmu. Ki ngibadah ki ora ning sing abot lho, Pak, kadang lek dingen. Wis golek ana ibadah sing abot, aku pengen roh. Wis, salat is suwi ping 5, lek sak salatan 5 menit ya mek 25 menit lho. Urip 24 jam mek kon salat 25 menit, sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning ngarep HP oleh. Wis. Kuwi lek 5 menit yo. Atik modele wong kalangan ya 2 menit ya beres tok. Salat wajib ngadeg lek iso ngadeg lho. Lek ora iso ngadeg oleh lungguh. Lungguh gak iso murep mlumah miring. Lek gak iso, lah iso apa? Saged kula namung ketip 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 ketip, ya wis salat karo ketip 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 sah sah. Lek ketip ketip mboten saged, paling mripatmu tak remne, tak salati. Eh? Salat wajib maca Fatihah niku lek sampean iso. Kula mboten saged maca Fatihah lho, Pak Lukman, mboten usah salat ya aja no lho. Terus salat kudu maca Fatihah. Lah, kowe iso apa ora mboten? Lah, iso apa? Kula saged, kula namung maca bismillahirrahmanirrahim. Ya wis, salat maca kuwi ya. Lho, napa sah-sah ibadah ki sak mampune. Allahu akbar. Bismillah, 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 bismillah. Oleh. Kula mboten saged lho, Pak Lukman. Lah napa? Kula niki mualaf nembe masuk Islam. Ilat kula iki ngonekne bahasa Arab kaku. Mboten usah salat ya aja no. Ya salat lha maca napa? Lah, kowe ora gudak maca ora usah. Ngadeg kok sekira ngadegmu cukup nggih maca Fatihah. Cara wong kalangan maca Fatihah 40 detik. Ya wis, ngadeg 40 detik. Engko bar ngono ruku sujud, bar ngono salam. Uwer. Rumangsane Allahu Akbar ki uwer. Uwer. Bari dolanan weteng ini. Nah, itu maca bar ngono rukuk sujud oleh. Sampai teng kitab diterangne salat ki wajib nutup au. Kuwi lek ditutup yo. Lho, kitab ku sampe lek ra ditutup oleh salat arian khali udo sah. Sah. Sampeyan mulih ke sawah jam 10, Pak. Saking kesele ning sawah turu bleksek. 10.30 dileboni maling. Lah, malinge greget nih. Lah, kok sing dicolongi saeneke kain. Sak lemari ki colong. Lambu, taplak meja, karpet. Wes kuwabeh dicolong. Sampai sarung sing kok nggih colong pisan. Beatek sempake, beatek kaose, beatek. Wis entek jik. Seranek tutup blas. 11.30 Masjid Al Muhajirin adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tangi. Loh. Ya Allah, kok udah aku. Ya Allah, kemalingan, ya Allah, piye iki wayah salat dhuwur piye? Sampeyan ngelingan jarine kitab Fathul Qorib, wong iki lek salat ora ditutup oleh salat udo. Akhirnya jenengan salat zuhur udo, Pak, boleh, boleh, sah sah. Sing penting sitok, aja jamaah. Kuwi golek jamaah geger. Anu, ning kalangan enek wong umuk anyaran. Nyolat tanuan dulan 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 dul. Lah tenan, lho agama ki aku yo gaumun enek wong gak salat iki. Heh. Akhirnya sampean salat karo udo. Allahu Akbar. Maca Fatihah. Bar Fatihah terus surat. Mari surat terus rukuk. Lah, kok nyawang gandule semaput to malah. Tenan, Pak. Mula Kanjeng Nabi dawuh, "Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum." He wong kalangan, aku ki lek ngongkon ibadah nang awakmu, lakonono sak mampune. Wis, golek ana ibadah sing angel. Kaji, ah ya lek sampe duwe duit. Gitu. Kaji niku wajib tapi kangge wong sugih, lek melarat sampean dipenging kaji. Lha lak penak to? Nggih napa nggih, Pak? Mula lek pengen ora kaji dadi wong ora. Mula tetengere ning kalangan sugih apa ora didelok wis kaji apa urung. Tumpakane Pajero kok durung kaji berarti kuwi wong. Pak Camat dereng kaji nggih. Sampun, Pak Camat. Dereng nggih. Pak Camat durung kaji berarti camat ngunut wong. Wis sing rawuh rata-rata wis kaji apa dereng? Dereng berarti sing rawuh rata-rata wong. Pak Lukman kuwi dikeki H kuwi keliru kuwi. Kiai Haji ki rong kaji ki yo, iki termasuk wong. Mula panitia rungokno aku engko sak ngono-ono. Aku ki mlaku. Lho kaji ki yo lek sugih, lek mampu, lek ora yo oh ibadah kowe ngono. Sampai poso Ramadan ki wajib, tapi ora kabeh wong wajib poso Ramadan, ora abot. Nek sampean lara dipenging poso Ramadan. Lho. Allah iki kaya ngono kuwi. Sampeyan kok lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula ning kalangan kok sok Ramadan enek wong kok rokokan karo ngombe kopi isuk-isuk berarti kuwi wong. Aja dilokne tapi diendangi. Assalamualaikum Pak D, luputku ngapurane lho Pak D, lagi ngerti iki lek jenengan lara. Lara piye karo lagi sasi poso sampean kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean kan lara. Pak D ini menteleng lara ndiasmu kuwi. Pancen aku rasir poso. Lho, tenan, tenan. Malah salat ki ya ngoten, Pak. Salat ki penak, salat ki kangge wong waras. Lek gendeng oleh ora salat. Lho lak penak ta? Mula lek pengen gak salat dadi wong. Mula lek ning kalangan kok enek wong ra Jumatan aja kok lokne pancen kuwi wong. Nek anakmu takon, "Bu, ayah kok ora Jumatan?" Jawaben ayahmu wong. Lho zakat ki ya ora abot lho, sampeyan iki lek panen sak ton Allah mek njaluk sak kintal. Sing 9 kintal peken, abote ning ndi? Lek sampeyan wis netepi nisab kon ngetokne zakat kok. Sampeyan iki lek panen sak ton Allah mek njaluk sak kintal, sing 9 kintal peken. Ki sampeyan dadi wong tani kangelan apa? Sampeyan iso ning sawah sing nakdirne Allah. Sampeyan waras ya sing paring Allah. Sampeyan iso tuku sawah sing nakdire ya Allah. Sampeyan dadi wong tani, cara wong kangelan ditung kangelan mek kangelan tandur tok. Bar tandur ya kok tinggal mulih. Apa kok tunggoni pari sampeyan? Ora. Mosok tandur malaikat ditelepon, "Kat, dalem Gusti wong kalangan wis tandur pun. Tunggonono ya Kat." Lho, enten apa Gusti? Odotana. Dadi malaikat iki bendina ngodoti pari sampeyan. Lho, kuwi malaikat di rumahsamu. Mosok modot dhewe. Ora mungkin to barang ra enek kok iso ngodot barang enek iki lho. Mosok wis dhuwur ditelepon, "Kat, dalem wis dawa, wis kok odoti pun. Anu ya Kat, glintirana pari ya." Akhirnya diglintiri pari dikeleti karo glukol. Mosok panen Allah mek njaluk 1/10. Kekno tanggamu sing melarat, kekno dulurmu sing melarat gak diwehne. Sampeyan iki lek panen sak ton zakate sak kintal, Pak. Sing 9 kintal peken. Sampeyan iki diarani wong loman, lek sing sisane 9 kintal lho kok tokne. Mergo sing sak kintal ki dudu tek sampean. Mula lek nek wong ra zakat ngapunten niku ngentit niku. Tek wong melarat dipek. Sampeyan lagi loman sing sak kintal kok tokne, terus sisane sing 9 kintal niku sampean sedekahne. Niku sik diarani loman sampean. Dadi lek mek ngetokne sak kintal, wah aku jek cetil. Lha saiki ora malah sak kintal ya dipek-pikan kok. Wong iki teko to. Lha nyapa kok gak gelem zakat? Ya mergo gak iman karo akhirat niku wau. Padahal sok ning kono iki pah. Sok. Bu, ibadah nggih. Sing marakne gelem ibadah siji iman karo akhirat. Sing nomor loro sadar bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Aja kok uber nemen-nemen. Aja kok uber nemen-nemen. Mula sampean tingali bayi ki lek lahir lak tangane gegem to. Nggih napa nggih? Menusa niku Pak Camat, sejak kecil sudah punya cita-cita dunia harus berada di genggamanku. Mula awake dhewe mbasa dadi wong lak senengane lumpuk-lumpuk. Pancen kecilik wis gegem, Pak. Lumpukne motor, mobil, toko, sawah, lumpuk-lumpuk. Sampeyan tingali mbasa mati lak begar. Niki isyarah, menusa ki ning donya senengane lumpuk-lumpuk, basa mati diculne. Piang. Gak enek sing digawa, Pak. Ora enek wong mati tangane gegem kejaba mantan petinju, Pak. Lho tenan, sawahe diculne, omahe diculne, mobile diculne, jabatane diculne. Diculne kabeh lek wis mati, Pak. Lho tenan. Niki isyarah niki. Bojo ayu ya di. Mula Sayyidina Ali nate ning ngarep kuburan iki bengok. "Oi, wahai penghuni kuburan. Sampean gak ingin tahu cerita keluargamu di Tulungagung? Tak ceritani. Sawahmu sing 10 hektar entek. Lehmu kangelan, lehmu belani, kae dientekne anakmu sing nomor 3. Tokomu jeleput disita bank. Jabatanmu urung 7 dina digenteni kancamu. Bojomu sing jek enom, sing janji sehidup semati, dirabi Kiai Lukman," ya gitu. Dawuh Sayyidina Ali. Cara wong ning kuburan iso muni, dawuh Sayyidina Ali. Mesti jawab, "Nggih, Sayyidina Ali. Tibakne sing kula beto namung amal ibadah kula. Semua saya tinggalkan." Iki lho. Piar. Piar. Lehmu mbelani kene aja nemen-nemen. Lek wis mati. Piar. Iki lho. Wis janji hidup semati, sing lanang dikubur, "Nderek, Mbak, nak ngene." Ndak lemak. Wis, aja nemen-nemen nggih. Donya iki ya tapi jangan ngorbankan ibadah. Sing terakhir nomor 3 sak menit. Sing marakne awake dhewe gelem ibadah nih sing terakhir jenenge hidayah. Nah, wis terakhir ngono ya ora kuat lho kuwi. Mulih wong iki kuwi. Ya ngono kuwi ibadah ki ora betah nih lho kuwi. Ya kak lho nambah neh. Iya wis kono. Heeh. Ya, wis. Ya ngene iki ibadah. Iya. Wis, iki lek sampe enek sing tambah sitok engkas tak dongakne sing lanang wayuh. Ora, lah iya berarti lek sing mulih berarti rondo. Ya aja. Ya ngene iki ibadah ra betahne. Iya. Iya, ra balik panggan. Iya enek sing arep madhek neh kuwi. Wis sida mulih apa ora kuwi? Oh, awas lho jek enom awakmu wayuh tenan iku. Hidayah, Pak. Hidayah itu petunjuk dari Allah. Kula sering kali matur, kita itu ning donya ki mek, ngapunten Pak Camat, dalam tataran ilmu tok, urung sampai amal. Wis Bu, sapa sakmene sing gak ngerti lek ngrasani iki dosa? Kabeh ngerti lek ngrasani dosa? Tapi kita belum mampu menghindar. Iki lho hidayah. Wis sapa to wong sak Indonesia sing ora ngerti wong Islam salat ki wajib, tapi gak kabeh gelem. Sing garane gelem salat ki hidayah. Jadi awake dhewe iki jek ngerti tok, tapi urung punya kekuatan untuk melakukan. Kabeh wong ngerti lek ngaji ki apik, tapi sing nyang lek mek iki tok to. Mergo sampeyan dikek hidayah, yu ngaji yo. Celek budal. Pak Camat jenengan rawuh, celek budal ki hidayah. Liyane nak budal. Enak no ipi ae. Ki jenenge hidayah. Sapa to sing ora ngerti lek jamaah ki luwih apik tinimbang salat dhewe? Tapi gak kabeh gelem jak. Ki jenenge hidayah. Nek wong liwat ya nyawang rono. Ngono ki jenenge selingkuh. Sama nek ngaji kudu rene, lek rono berarti selingkuh. Sing terakhir hidayah itu petunjuk dari Allah, sentilan dari Allah. Lah awake dhewe iki sapa to sing gak ngerti qobliyah ba'diyah ki apik? Ngerti kabeh wong iki ngerti kebaikan, tapi untuk melakukan kebaikan iki lho perlu hidayah. Siji iman, loro kesadaran dunia tempat masalah, yang ketiga yang menjadikan faktor awake dhewe gelem ibadah itu hidayah dari Allah. Mugi-mugi pengajian dalu menika bersamaan kalian hidayah Allah. Amin ya rabbal. Pun niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah pengaosan, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih solihah. Mugi-mugi sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun sedo pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subulana salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa janibna al-fawahisa ma dhahara minha wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun sedaya piyantun hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun sedaya warga Desa Kalangan, Kecamatan Ngunut, Kabupaten Tulungagung ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun sedaya pejabat wonten Kecamatan Ngunut ya Allah. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon mulai awal hingga akhir, usun khosoh panitia, usun khosoh Pak Camat, Pak Sekdes, sedaya pejabat, menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.